Asik. Oh. Pak Joko boleh joget monggo? Ibu monggo joget. Monggo Ibu. Monggo Ibu, nemenin joget monggo. Goyang bro. Asik. Alon praune wis ngengat. Ya yuk ya. Monggo Pak Joko, monggo. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ilangake rasa luka lesu. Jebul wis sore Tuti. Ayo Dik. Bersama Dek Abu. Asik. Lek Margono. Margono.
sore witing kelopo katon gawe gawe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk nyambut gawe yo yo Pajaka sampun sajan katur nggih matur sembah nuwun. Sapa sing ngersake Mas Kepyo? Pak De Supri Pak De, monggo. La ilallah la ilaha illallah wek kene nak wek kene nak wek kene Monggo, monggo, monggo. Wis wancine tansah dielengken. Wis wancine padha nindakake aten wis kumandhong wayahe sembayang natapi wajib dawuhing pangeran salat dadi jagaing agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tomainah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat jayati ngadohke tindak mungkar tarik maghrib lan misa jangkepe prayogane titik salat sunahe aja sembrono iku perintah agama tututan sakti jaga tenan narimo sepenan narimo yen kepareng besok munggah swarga sing
Mbak Starsel, Om Tugiono sembah nuwun. Yo, asik cok, he, asoy. Eko Supriyanto sembah nuwun. Hit on. Ayo kancane ngisih kepiro alir merah banyune segara alia numpak Esok kumandang nyambut gawe. Yo. Numpak prau layar ing dina Minggu teh pariwisata alon praune wis ngengah yapyup ya banyu segara ora jemu-jemu karo mesem guyu Sore